kandhaaken. Sinuwun Prabu Duryudana muga dadosaken kauningan sasampune Senopati ketiga negari Wirata pecah mapan wonten adon-adon jago Kencaka rupa Kenca lan Rajamala gugur negari Wirata sampun kelangan kadigdayanipun. Mila monggo sinuwun mumpung negari Wirata ringkih kula kalian Paduka sesarengan gempur negari Wirata yen wonten kamardikanipun ingkang ngukup sanes kula nanging Paduka sinuwun
Wirata. Sinten to Nalendra Negari Wirata? Lah menika to warnane Sang Prabu Matswapati. Ya Sang Prabu Durgandana ya sinebut Sang Sri Baginda Maharaja Prabu Mangsapati. Sinten to ingkang kaparengayun? Tuhu menika Swanira putra Raja Wirata ingkang pambayun. Ingkang kekasih Raden Haryaseta. Miwadatan kantun Swanira emban kinasih ing Taman Sari Wirata. Ingkang aran emban Niken Salindri. Nalika semana Sang Prabu Matswapati nedeng nandhang duh kita labet menggalihaken kadangira Senopati tetiga nenggih Kencaka rupa Kenca lan Rajamala ingkang gugur aning glanggang payudan adon jagu. Mila dratan sranta Sang Prabu Matswapati yo nimbali ingkang abdi pun Niken Salindri. Mantyan kumlebeting bojo jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Mengko dhisik sing jeneng Salindri kuwi kowe. Nuninggih kaluhuran dawuh pangandika Paduka Sinuwun. Kabar sing tak tampa kowe abdi kinasih saka anak Unini Dewi Utari. Apa iya? Nuninggih boten sisip ingkang dados dawuh pangandika Paduka Sinuwun. Ngene ya. Marmane dina iki sira tak timbali marak ana ngarsaning ingsun. Ingsun mung kepengin takon kelawan jeneng sira. Untran-untran telung dina kepungkur adiku Kencaka lan rupa Kenca mati ana pojok beteng sisih kidul. Miturut palaporane para nayaka lan para prajurit sing mateni Kencaka lan rupa Kenca kuwi kowe. Sabab nalika ditemokake layone adiku sakembaran sing mapan ana kono mung kowe Salindri. Nuwun inggih nalika dipun panggihaken layone Gusti kula sakembaran kula wonten mriku sinuwun. Lah terus nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhe matur dumateng Paduka Sinuwun. Yo, mara gage matur. Piye larah-lare kok nganti kowe ana kono? Nuwun inggih sinuwun. Mongko kanthi ning tumuh
salami mung mawas eling lukitaning alam nalika rame swasana adon-adon jago saking Kencokopuran Raden Rajamala gugur dening Jago Wirata lajeng Gusti kula sakembaran ngamuk punggung kawula ingkang sami nonton lumajar salang tunjang rebut gesang wonten mriku kula kepanggih kalian Gusti kula Raden Kencaka boten ngertos jalaranipun boten ngertos sababipun Gusti kula Raden Kencaka ngrungrung tumateng kula sinuwun ngendikanipun kedanan kalian kula ayo Kencaka ki giandrung karo kowe nuwun inggih kaleresan kados mekaten yo bacotno Salindri nuwun inggih sinuwun lajeng kula matur dumateng Raden Kencaka lamun ta kula sampun gadah pacangan asipat Gandharwa piye weh ladalah seto kowe tumon menungso Rabi Gandharwa boten Romo pancen semunipun Salindri menika ngarang cariyos nanging prayoginipun dipun midhangetaken rumiyin Romo yo yen pancen kaya mangkono penjaluk Salindri bacotno nuwun inggih sinuwun sasampune kula matur dumateng Raden Kencaka lamun ta kula sampun gadah bojo asipat Gandharwa lajeng Raden Kencaka boten pitados malah kepengin kepanggih kalian semah kula sinuwun lajeng kula dherekaken Raden Kencaka wonten pojok beteng wonten mriku Raden Kencaka sesumbar dumateng semah kula anjalari semah kula nesu lajeng merjaya dumateng Gusti kula sakembaran sinuwun keparat karo kowe Salindri karo kowe dodo muntap ler kinetap duka yayah sinepi cocobang mawingo wengis kumetut padoning lati kowe goroh Salindri kowe ngarang cerita aja mbok anggap aku iki ratu bodho kowe ngarang cerita sakarepmu dhewe apa wis waleh urip kowe Salindri nyuwun pangapunten sinuwun boten ateges kula goroh kalian paduka nanging kaleresan kados mekaten kawontenanipun bangsat Kanjeng Rama kula aturi sareh Kanjeng Rama
Sareh-sareh piye? Ratuhe diapusi dening kawula. Nuwun inggih, nanging kula aturi nyirep Bramantya Paduka Kanjeng Rama. Welan dalah. Yo. Salindri. Kula wonten dawuh sinuwun. Kowe kandha yen sing mateni adikku kuwi pacangamu. Yo, ora dadi baya pangopo. Senadyan Kencaka rupa kenca lan Rajamala sumedya jongkeng kawibawaning sun. Nanging kuwi tetep adikku. Gelem ora gelem kowe tak anggap luput. Gandeng kowe isih abdi kinasih saka anakku Nini Dewi Utari. Kowe isih tak weni palirmu. Tak weni wektu 3 dina, Salindri. Minggato saka negara Wirata. Janji 3 dina kowe ra minggat saka negara Wirata, aja takon dosa. Tak ilangi cagaing sirahmu Salindri. Kuku sing dupa kumelun ngeningken tiasa ngapeke. Oh, kumaludo guntur ketuk Woi kan suat sinun. Nirbita ana apa? Nyuwun pangapunten sinun. Dinten samangke negari Wirata sampun kinepung wakul binaya mangap dening mengsah. Piye? Negara Wirata kinepung musuh? Lho nggih. Saking ajeng kedaton kinepung Wadyabala negari Trigarta lan saking wingking kedaton kinepung Wadyabala negari Ngastina sinuwun. We ladalah wangune patine Senopati tetelu Kencaka rupa Kenca lan Rajamala wis diprungu dening Mancapraja. Dianggep negara Wirata wis ringkih. Wong-wong kae ora weruh yen negara Wirata isih akeh prajurit sing jagul-jagul. Aja cilik atimu, Nirbita. Siagakna Wadyabala. Aku dhewe kang bakal mandhegani magot pupuh ing payudan. Maju.
Ayo, ayo maju. Ayo lompat. Ayo, ayo maju. Maurahan samyo rebut tungguling prang rasa benteng ing baris sumbar sesumbaran samyo tukau dekayan tanding biasa aton curit lumangkrak troboyo Bebelo prateng lali Iki sing tak goleki calon maratuwa Prabu Matswapati. Prabu Susarma Ratu Gemblung ambyak awur-awur ambabi uta tumindakmu. Aja arep-arep dadi mantune Prabu Matswapati. Wong gerang dablok kempong pira jambul waren. Ayo, siji antarane loro. Anakmu Dewi Utari kok ulungke marang aku? Apa tak tugal gulumu? Mati kowe. Anut yen
teka kakangku piye tulungono Kanjeng Sinuwun Yayi wegah manungsa ora ngerti matur nuwun wis ditulungi mateni Kencaka rupa Kenca lan Raja Mala nanging nyatane Salindri malah ditundung lunga manungsa murang tata wegah aku nulungi yen sira wegah tumandang aku dhewe kang bakal tumandang Yayi Ose kowe iki selawase urip ora tau perang aku wae sing maju Jolke. Waduh. Ah. Put. Ah. Waduh. Ah. Waduh. Waduh. Ah. Aduh, Jolne. Jolne. Aduh. Ilayana mati-mati roh ametri lasa oh
Prihatnala kula wonten dawuh Raden Wirata geger dikepung karo musuh yektine aku kepengin netepi dharmaku minangka jejering satriya yektine aku kepengin maju perang nganggo Kyai Garuda Yaksa pusaka Praja Wirata nanging ora ana kusire Wihatnala kula sagah dados kusiripun Raden piye Wihatnala kowe aja ngawur bocah wandu kaya kowe apa gondak kusir nuwun inggih boten namung ngusir menawi bondo yudha kula ugi wantun Raden ladalah yen mangkono aku sing dadi senopati lan kowe sing dadi kusire sumangga kula dherekaken Raden nadyan jemparing nganti kaya udan nerjang marang Rata Wirata parandene bonang kusir datan gigrik kosok baline Raden Sit Utara bawane satriya jireh getih wedi mati ora mokal brol punang riwih temah anyep angganipun miris mulat swasana palagan kang kebak udan jempari Gyot jumangkah sang Raden Utara saking pagedhaning kreta ninggal gelanggang colong playu
wis laknat. Priyanala. Karepmu apa? Wani ngendhek lakuku. Nyuwun pangapunten Raden. Kenging menapa paduka uncat saking pagedhonganing kreta? Menapa paduka ajrih Raden? Priyanala. Sawangan panah nganti kaya udan. Sapa wong sing rawedi? Nuwun inggih, nanging tumindak paduka menika sampun minger saking jiwa kasatriyan Raden. Priyanala. Kowe ngerti apa babagan jiwa kasatriyan? Sing satriya ning kene aku apa kowe? Nuwun inggih paduka Raden. Dene ya weruh. Aja mrang tata kowe Priyanala. Nyuwun pangapunten menawi paduka ajrih netepi jiwa kasatriyan. Kula kemawon ingkang magut pupuh ing payudan minangka jejering senopati Raden. Piye? Bocah wandu kaya kowe arepe madeg senopati. Gek gamanmu ki apa, Priyanala? Menika gaman kula. Lho. Kosek kok. Iki kaya panah Pasopati. Tegese sing duwe pusaka iki menika kula Kanjeng Eyang. Waduh putuku nger. Aduh nger. Jebul kowe ana kene. Kowe isih urip nger. Waduh. Ladang. Jebul kowe isih urip nger. Waladalah jebul kowe ana kene. Kok ora kandha ket wingi-wingi, Nger? Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Anggen kula kendelan kewala. Awit paukuman ingkang kula lampahi kirang sedinten malih. Waladalah kok malih kaya ngene lelakonmu, Ger. Yo, pun yang bakal nyimpen wewadi iki. Muga-muga unggul juritmu, Ger.
Kandewa Debya pintu luring rukmi kadheng paratnya kemune kang trisula pangga Lathalah ora bakal pangkling karo sejatimu wong wandu. Ora ana wong kang titis jemparing kejaba wong siji kae. Yo, ora bakal tak wiyak wadimu. Noleo ngiwa. Tak enteni ing perang gedhe Baratayuda. ing pangrawuh lair batin aja mamang yen sira wis utani kae ana wong kang titis jemparing titise Raja Mak kae sapa Durna? Lone menika murid kula jebul kowe isih urip yer murid yo muga-muga lebda ing karya putu-putuku. Sapa wong tuwa sing ora marem yen krungu pekabaran
jebul anak-anakku padha sembodo ing gawe. Nyatane bareng aku lilir saka anggonku kantoko, pawarta sing tak krungu jebul anakku Sita bisa mateni marang Prabu Susarmo. Marem aku krungu pekabaran iki. Ping pindhone suraing kawula ambata rubuh mapan ana buri kedhaton. Jebul anakku Utara bisa ngasorke barisaning Kurawa. Siji Seta, loro Utara. Patut yen dadi anake Prabu Matswapati. Nyatane bisa ngundurke prajurit pirang-pirang. Piye Kangka? Nyuwun pangapunten sinuwun. Ana apa? Yektosipun pawarta ingkang paduka midhangetaken menika sisip utawi lebat. Lupute yektosipun ingkang saged merjaya dumateng Prabu Susarmo menika sanes Raden Seta, nanging menika abdi paduka ing pejagalan nenggih jagal Abilawa sinuwun. Lajeng ingkang saged ngasoraken barising para Kurawa menika sanes Raden Utara, nanging abdi paduka pun Wrihatnala sinuwun. Aja ngawur kowe Kangka. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Aja ngawur kowe Kangka. Anak-anakku padha nuduhke kabisane, anak-anakku padha nuduhke kaprawirane lan kadikdayane. Labuh nusa kelawan bangsa. Seta mateni Susarmo, malah kok akokake Balawa sing mateni. Utara ngundurke barisaning Kurawa, malah kok anggap Wrihatnala sing tumandang. Keparat ngiwakne Ratu Gustimu kowe Kangka. Kangka, kowe kena ngopo? Nganti entuk bebendune Kanjeng Sinuwun dibalang paikon nganti bundas bathokmu. Lho, wesik iki kaya salindri iki. Jare arepe minggat saka negara Wirata. Wah. Sajeke urip aku ora tau nangis. Bareng aku nyawang bathukmu bundas nganti deleweran ludiramu. Ora kuat aku ngempet tangis iki Puntadewa kakangku. Ragap Sang Prabu Matswapati kagyat jroning penggalih dupi midhanget
ature Balawa kang nyebut asmaning Prabu Puntadewa tanggap sasmita Sang Prabu Matswapati lamun to menika kang wayah Pandhawa kuduku ger Pandhawa putuku ger pun yang nyuwun pangapura ger wah Matswapati kakekku ngaturke panuwun uripku ana negara Wirata wis mbok ayomi Kanjeng Eyang nuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Ora, Ger. Kabeh kaluputan ana pun Eyang. Kabeh kaluputan ana pun Eyang. Nyatane ya iki gedene labuh labete putu-putuku Pandhawa. Nyatane negara Wirata kinepung musuh ya mung putuku Pandhawa sing bisa nulungi lan ngrampungi swasana iki. Wiwit dina iki pun Eyang Prasetya besok tempuh ing perang gedhe Bharatayuda bondo donya Wirata yen perlu pati uripku lan anak-anakku bakal tak pasrahke kanggo kamuktening Pandhawa. Mandiya rahayu kang sejati matur sembah nuwun Kanjeng Eyang. Dewan panguji ingkang winantu ing pakurmatan pekatan kalawau panyarta pendadaran ingkang alengka kalih sampun paripurna ngayahi jejiban. Dumateng panyarta saha panjenengan pendadaran kasuwun lumengser saking papan pendadaran.